Alah niku. mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Ewadine kok mboten purun paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Kok lah sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahe Gusti. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to. Mboten mboten nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho Mas Uncek, luar biasa. Ngapunten. Niku mboten kok nresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu. Jenenganmu dados piyai sing gagah gedhe dhuwur. Nah, karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Umpamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe? Alah ora nggo rayaan sinden-sinden niku paling nggih. Wong niku pede sik, umuk sik. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Aku umpamane gedhe dhuwur iki kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026. Mangitang kiambak pinten menika? Kok iso ngawur kuwi 2015 lho. Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. Napa nggih to, Pak? Jujur wae aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampe lek kelahiran tahun 45 to. Mboten. Halah jare barakane Bung Karno. Nggih mboten kelahiran 45 kok isi imut-imut ngoten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Sik matur sik karo Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah Pak, lah kula ndonga kiambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mung pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyai kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu, jenengan yen ndonga sing ngamini piyai semene mbane. Wis, sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura. Kula nyuwun setunggal mawon. Ngapa? Nyuwun teh. Dadi dagelan rong joget rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak panjenengane mboten ngrasake. Biasane darah etanan ngene ki ambak to. Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku wis seneng aku udut blangkemen modar awet setengah 09.00 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyai kathah enten jaba malah dikira garangan digedhik. Ya kelara-lara ta nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Gek enten kamar terus enten napa buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten. Nah niku gek kuatah dikon ilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten ilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso, mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih, matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses tambah ngrembaka mawon. Nah, jan aku alhamdulillah mantene didongakne mantene. Dongake napa? Ya muga-muga enggal meteng wonten mawon lah. Sik men piyai kene iki do pirsa, jenengan iki kagungan garwa. Ya alhamdulillah Pak, sampun pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten, gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek gedhe dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak saboto lakuan ngenten iki cilik.
Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Bener. Jenengan kagungan putra ya? Alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira kelas pira? Sing barep SMP kelas tunggal, sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja keloro-loro to. Ha nek boten keloro-loro takoke jenengan ketoke apik ning jero nylekit. Ora. Ya wong yo anu. Iki ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anake njur carane piye lho. Lah nggih kirangan. Yen gelem jujur ibu-ibu sing teng mriku, jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to? Iki carane njur piye lek ndek bojo lho. Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku lho. Lah iya. Jarak ya. Carane nggih piye mongko piyayine nuwun sewu jenengan alit semonten. Nggih. Lha praya sak ceplukan to njur ngono terusan. Napane sing sak jeblukan niku lho. Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mong saderma nglakoni, jodoh rezeki pati ra ngerteni. Dadi ya dilakoni kae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Urip arep kepiye wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Ha iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Wonten napa? Nggih. Iki luwih apik sampeyan tak petukne karo budene sampean. Budhe kula. Sinten? Lha iki budhe Niken Salindri. Ha iya. Nggih. Ben nembang dhisik, yen karo sampean menah gayeng mesti apik. Siap, budhe. Monggo budhe. Iya. Budhe Niken Salindri. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo, coba kaya apa ya. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo pun tadi. Sami sehat nggih Mbak Niken? Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestu mundhut sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira ki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya lampu Nah, dim lho. ngawur lek. Iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sik. Sing rada gedine, Pak. Sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho. Kono. Alah, ketoke aku urip salah. Wes, kowe omongan mbek ki, cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng lakangmu? kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jelideng kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Hebat. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho rek sing mesti sing kae sing gaene mbok gantang kae lho. Nah, ane saiki wis tak pateni kae. Wah,
Tak kira perubahan semakin besar. Ora tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku anggere nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar ki tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendek dir. Cek dir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jane manuk blekok jenenge. Ngene Om. Om Uncek. Nggih Budhe. Lah aku mau celuk Budhe, kowe tak celuk apa berarti? Ya Dedek apa piye? Dedek ya. Soale gedemu sak adikku kowe. Iya apa baby? Oh ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku rong babi cek genjek. Iku rong babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa ta mau? Bagi ra sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifah kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak kobrol lho cek. Lah, Lutfi, Dudu, Muhammad beda. Lutfi. Iki piyai Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur to? Dudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula kon nanggap wayang aku ya ngono. Lho terus apa ya terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis Buat- rakyate mumet to. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifah. Loh, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifah lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Cak, karepe genduk niken ki kaken-kaken ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Ninen. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin. Iki sing Wis. sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo. Pak Daryo kalian Bu Kuliah kuliah. sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang Uncek ora ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam barokah jenengan kula nyapa? musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. kadang-kadang ning kono ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi nang ngarep, aku nang burine. Terus Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. ya Gak Allah. parmu gak becek ra ukur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak ya petelek. Keplinyak. Lho rene iki lho. Nggih, Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat-sehat rata. Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Sing- Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekut wis bablakan Ya apa. jenenge makan gaji buta.
Loh, kok iso makan gaji buta Enek ya? suarane renek wujute. Dianggap bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Cedan. Yo kaceke ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggagake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Petaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nang dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu ki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen nguncak dhuwur. Oh iya, Pak, sik, Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken? Wis, ning kono. Wis. Wis. Sampai wengko pindah tak gecek menan. Lek ngene malah bahaya, ngene Selasa. tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora nek anggaran UGD. Ini ben jelas. Pak. Pak. Anu. Ini petuk karo kancane, wis. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ora masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas mau karo wudu kuwi. Lah jenengan bar munggah haji ajeng tahajud pripun? Pripun? Ngapunten. Wes, aku nang kene, Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kuwi ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nengah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane direwahi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngopo lan kepiye wong urip ki ibarate kaya mampir Ngombe. Ya ngombe sik ya. Ngono kuwi. Tenan. Ya to, Ken? Nggih, Pak. Ning donya iki mung sadrema. Tapi Sadrema kewajiban nglampahi. dadi menungsa, ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane wong urip ngibarate Mau mampir ngombe. ngopo? Lho iso ngombene dalange ora angger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho. Apa meneh Pak Cahyo ki niki cilik dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat, lebur dening lebur ing Pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir Ngombe. sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Napa, Kudune Pak? lek ngangge dot. Nggih. Nyodote nya. Kowe minggat karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon pun. Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Yo ada rene. jangan ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho, iya. sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sidarene apa ora? Rono Sia-sia
ngeken kono. Amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahraga. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono bae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ora dikeke lho. Kula mboten keke kula. Lah sebabe apa? Sak ndase kok. Ah iya, nggih. Nyanyi isa enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Kete bab katresnan. Sampeyan gandrung karo Niken. Lho, apik. Boyah aku gandrung karo Niken. Heeh. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Bos rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya kan pada umumnya dipangku, coba dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau Ken. Ya, ndang. Nono. Apa ngono? Nah, Pamintaku po Dowong Ayu. Sembarang. Sembarang. Anu Dowong Ayu ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku. Dowong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. Pamintaku wae. Pamintaku Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. Iya. Ya. Pepujane tekan Nidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae. Oh dikleroke. Meneng ae. Nimas Sido ase. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben ketok mesra. Kakang. Hah? Kakang. Kok kakang gitu. Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu Kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. Ayo. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cek. Ah, kanu caket subwoofer Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina Dan Niken sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho ora ya. Kan aku ngliyeng tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan. Datan kinggang Sak rambute. sak rambut. Masa sak rambute lah ngrembuyung. Waduh. Datar ginggang sak rambut ibarate tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok ngono lho ora enek lete blas ya sak rambute ngrembuyung lho kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho Gelungan kuwi ya. gelungan Aku melu nyapu ayo. gelungan kok disapu Ya. sarambut lamun adoh caket ing ati
Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube masyaallah. Pripun, Pak? Mbak Niken jan kaya Sri Huning. Nggih. Sing lanang kaya serigala. Aku serigala, kowe Sri Kuting. Sri Kucing piye to? Apa Sri apa? Sri Uning. Yo kuwi karepku. Si kucing deh. Gantian. Oh, gantian. Yen cedhak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Oh, sini nak, sini ti, emana, eman ti. Emana? Ah, ndak mare nak kalau nono ya, Emane nak, tadi dong, ding, tutul nak dindong, tutul nak dindong, sini nak, sini ti, emana. Karo ditembangne kan. Kok edan. Slurutan. Kuwi mau jenenge prosotan. Aku malah kaya ning paut itu. Sido asik Jeget-jeget kaya kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng ta atase aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yogane tak do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Lho wong dipangku kok jenenge kowe dikudang tindang ting dut ngono. Ya nek arep digondeli. Lah ora digondeli ya ngumbul. Lah wis tuwek ya gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Pindo mimi lan mie goreng. Mintuna. Heeh. Ayo bareng Nimas ana tepi wajib situ asep Tepuk tangan untuk Mbak Niken dan Mas Uncek luar biasa. Nadyanto gojek, Nadyanto guyon ning menjaga kekompakan buktine cengkoke padha lho. Padha apa aku diledek. Kalau mesake kuwi keringetan lho. Aku kurang Regemati karo dulure. Ayo. Iya, dan Mentilah kok mangap-mangap. Mangap ya, wong kene teles kok. Sangkene kono. Diaturake marang mempelai berdua Mbak Kofifa karo Mas Muhammad Lufi ya kuwi bacute Nduk. Setya tuhu. Setya tuhu. Niken Salindri adate lak nembang sing ala sekarang ning dipamerke bahwa dia berangkat dari klasik dan tradisi ya. Ya ndak? Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bapak
Opakipun sambung wanci dalu Mas. Mangke bacut kendang dute. Setya tuhu karyanipun Ki Nartasabda ewadene sambung wanci dalu karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda Mbak Niken kuwi. Mbak Niken nggih bapak jenengan to niku? Bapak jenengan nggih. Iya bener. Lah nggih. Dadi ya Mbak Niken. Heeh. Mbak buyutku. Mau ngene Nduk Niken. Apa? Buyut. Mbak buyutku. Oh iya. Pak Daryo kuwi le apa ki gandrung kayuyun karo Niken sangat luar biasa. Estu. Lah mau ngersakake munggah ana panggung men iso foto karo jenengan. Oh nggih. Mergo kok ketika Niken turun panggung kok ora Niken ki sombong ki ora yen nganti engko foto akhire Niken ki dikeroyok karo penggemare malah mesakake dadine. Go eret-eretan ora go raya. Tapi sampun Pak, kula kan pun selesai make up. Pak Daryo kalian manten wau sampun foto-foto sepuasnya wau. Tapi sakniki dibaleni malih. Soalnya view-nya itu harus beda. Ngono kuwi. Mergo aku arep ndelok komentare Pak Daryo kira-kira piye sakwise iso wayangan sing kaya ngene hebate sing rawuh semene akeh. Nggih. Pundi Pak Daryo? Mriki Pak Daryo. Pak Daryo monggo mbebile kersa. Nggih, syukur menawi kalian Ibu Kofifah monggo mriki ya. Monggo. Monggo dipun paringi margi Pak Daryo kajeng pinar panggung. Sekalian Ibu Kofifah. Nggih. Monggo. Ibu kuliah. Kuliah Ibu Kofifah. Wah, sing metu ora arek sapa mawon. Nggih, monggo. Turi-turi putih. Ning kapanku. Turi-turi putih. Monggo Mak Daryo. Ibu kuliah.
Komplit menika. Wah. Pak Daryo kang menika nggih. Nggih. Matur Nggih. nuwun. Sugeng dalu Rama. Nggih. Sing ngomong enten ngandhap. Pundi tiange? Ah, banyol. Ah, Pak Daryo. Ada kok ketinggal niku. Nggih, nuwun Pak Daryo nggih. Nggih, matur. Sehat-sehat, sekan ibu kuliah. Nggih. Jan iki pantese mboten dadi anu juragan tahu yen niki. Lah apa? Juragan teh yen ngeten niki. Kok iso teh? Teh kepala jenggot dan niki. Pantar mau. Ambilmu lah nggih. Nggih. Majeng mriko. Sing adreng kenceng pengen wayangan niku lak Pak Daryo. Nggih. Lajeng ingkang kenceng kepengin nimbali genduk niken niku malah Bu Kuliah. Bu kuliah. Nah, Pundi niki Bu kuliah? Nggih. Lah sebelah ini kan Bu sinten niki? Kene. Niki Bu. Bu Bude, sinten? Bude. Oh, Bude. Bude. Dewati. Bude napa? Bude dosen. Niki senes Bu kuliah. Niki bude dosen. Lah kok dosen? Lah anu Bude ibu Bu kan kuliah. niki dosene ngono. Nggih. Niku mantene kekalih niki. Oke, Mbak Kofifah, selamat sekalian Mas Lutfi, mugi langgeng beberanipun nggih. Nggih. Sing bahkan menika gelem nampa kekurangan siji lan sijine, insyaallah uripe bakal ayem tentrem. Nggih, saniki foto. Cek wene ngarepe kono, Cek. Ayo. Ngarep Lah niki bu kuliahe mboten dintos sirian to, Loh, Pak. dereng rawuh. Bu kuliah pundi Bu kuliah? Mang timbali to Pak Daryo. Ayo. Bu kuliah monggo mriki. Nggih. Tutorian mawon, Pak. kuliah monggo mriki. Nggih. Mriki, Sing- Pak, jenengan mriki. Lho, rati mriki nggih, madhepe mriko. Pak Daryo. Sing mutun ndi? Pak Daryo. Lah nimbali garwa iki mbok sing mesra aja Bu Kuliah no. Sayangku sini ngono lho, ora ayo. Aja kalah karo manten anyar nggih, men saya mesra, ayo. Angel niku mbak boten biasa. Ayo kudu iso pokoke sayangku sini, lek ra ngono nikan takkan mulih ndan, ayo. Ayo Ji Rolu. Bu kuliah pundi niki? Sayangku. Sayangku sini. Sayangku, Pak. Ayo. Boten biasa angel lah kula nih. Lah lagi jajal to, Pak, nggih. Nggih. Jajal sayangku ngoten. Sayangku Bu kuliah. Monggo diaturi munggah pepanggungan Wah, niki. bar iki terus Mbak Kofifah terus duwe adik neh iki nggo. Ayo. Ayo nggih. Lah niki Terus ana apa boten Bu Kuliah? Sing ajeng matur sinten? Pripun, Pak? Mas Manten. Sik Mas Manten Ngomong apa nih? Nggak bisa bahasa Jawa soalnya. Oh, bahasa Indonesia boleh Bahasa enggak apa-apa, Indonesia aja. nasional Oh, ini. enggak bisa Iya. bahasa Jawa ya? Enggak apa-apa. Nggak bisa. Kan dia dari Jakarta. Dari Jakarta. Pakai bahasa Oh, Indonesia enggak apa-apa, dari Mas Manten. Jakarta. Mas Lutfi, enggak apa-apa. Ngomong apa nih? Ini menyapa kepada para penonton wayang, mengucapkan terima kasih atas nama keluarga gitu. Oke. Ayo. Gimana ya ngomong ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Muhammad Lutfi Hanafi, suami dari Khofifah Resiana. Ingin mengucapkan terima kasih kepada warga desa Sumup Kidul yang berkenan hadir pada malam hari ini untuk menyaksikan pagelaran wayang. Alhamdulillah datang juga. Datang. Wah, sayangku datang sayangku. Sayang kuliah. Oke. Oke. Ayo Terus, foto. Mas? Ya. Oh, sampun, dereng. Udah. Intinya saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat Ki siapa? Ki selamat. Ki Guno Kuntadi. Buat Ki Cahyo Kuntadi. Iya. Haji ya? Hah? Udah haji kan? Udah haji, udah haji. Oke. Ya buat Pak Haji, terus buat Bapak mertua, Ibu mertua, terima kasih udah apa ya? Menyajikan pagelaran wayang yang semegah ini buat saya orang Jakarta nih agak takjub ya, karena kan di Jakarta nggak ada nih yang gini-ginian nih. Loh, Mas, jangan salah. Enggak, di tempat saya, di daerah saya. Kalau di Jakarta secara keseluruhan sih iya sering. Jenengan nggak pernah lihat wayang di Jakarta? Hampir nggak pernah. Hampir ya Allah, berarti jenengan ngopine kurang kental niku.
Mas, saya tanggal 27 itu ndalang di Bekasi. Nah, saya kan Jakarta bukan Bekasi. Jakarta Selatan sering diselipi dan lain sebagainya di kementerian. Selipi sana. Jakarta Barat, Pak. Kemarin kita habis dari itu ya Pak, yang apa warna kuning itu loh Pak, Golkar. Golkar, Iya, ya. di Jakarta juga itu Mas. Di mana tuh? Ya. Itu loh Mas, di dekatnya itu loh, Taman Lawang sana ya. Nggak tahu Taman Lawang. Nggak tahu. Saya Tempatnya para begenten nih loh. Begegek so begenten. Apa itu War begegek ada begenten. Ayo. Tapi Namun, masnya udah pernah tahu saya? Jujur baru tahu. Oh, baru tahu ini. Baru Padahal tahu. saya sering di Jakarta loh, hampir 1 bulan 3 kali saya di Jakarta. Ngapain? Ngapain? Jakarta? Minum obat. Apa? Ngapain? Katanya minum obat. Katanya ke Jakarta beli obat katanya. Enggak. Katanya Mas Manten. Enggak, saya nggak berobat. Saya Lah, apa? sering di Jakarta itu karena ada ngopi. Bayang Kediri. Iya. Ngopi nih Jakarta. Iya toh Bos. Luar biasa jauh. Jauh ya? Jauh. Iya jauh. ya. Ini adalah seni tradisi asli tinggalan para leluhur di Jawa, Mas. Jadi ini penghormatan untuk jenengan sebagai orang Jakarta yang sangat luar biasa dari Pak Daryo sekalian Ibu kuliah. Ini persembahan untuk manten kakung jenengan. Biar mengenal budaya yang seperti ini. Entah akeh lho. Ini kan Salindri tok 40 juta loh Mas. Halo Pak kok Kuwi larang lho Mas. larang men. Ulang Ora kelarangan ya, sakmono. Lah piro? 75 Pak. Malah muda, nggih. Bu kuliah badhe paring dawuh mboten? Wah, ngalor ngidul nggo tas genah kuwi dhuwit amplop jagong wong ya. Ayo. Sampun Foto, disiapkan. foto, ayo. Ya, foto. Nggih, foto. Ya, nggih. Lah aku padha ae ora ketok. Kene lho, ngisarku kene lho. Wah. Aku foto malah nggo model tahu ki kok. Nggih. Model tahu. Sampun? Sampun. Sampun? Bude ngersake lagu napa? Bude dosen. Napa? Napa? Ngersake lagu napa? Napa Bude? Napa? Walah, gaul. Uncek kecakot. Ora. Kuwi lho sing lagi dangak-dangak kuwi lho. Kico mania, kico. Kelinci ucul. Oh, Nggih. kimcil ucul. Siap. Mbak En apa? Apa lagunya? Enggak tahu. Gak Ya tahu. udah. Bapak mawon. Napa Pak? Oh, pepeleng mau sampun. Pepeleng. Nggih, pun niki. Ampun nggih. Nggih. Mantene gubuk Pun kelakon asmara. foto. Oh, nggih, siap-siap. Mak Cange, Dalem. ngapunten niki dawuh saking Bude ngersakne kelinci ucul manten gubuk asmara. Wah, foto kuwi ya. Manten anyar linden. Ayo, kelinci ucul sing dadi kelinci unceke. Ayo. Terus aku trowelu nang gubuk ngono ya. Oh, ning gubuk munggah gubuk giecek terusan. Matur nuwun Pak Daryo sekalian Ibu, manten berdua, sekali matur lagi sembah para nuwun. penonton tepuk tangan untuk beliau berdua luar biasa. Sehat selalu, lancar Nggih. rezekinya, lancar Sampun, Pak. usahanya Nggih. tahu. Monggo saged mandhap dirangkul niku garwane Pak Daryo dirangkul. Ayo. Nyawer sik. Wah, sawah. Ajeng napa to Pak? Pak Daryo mboten sak repot-repot. Pak Daryo ki ngomong ngene, Piye? endi duwite dikenyangoni sinden-sindene. Lah bu kuliah mek meringas. Karo buku liya ngembrengas-brenges ngono. Piye? Aja ngono ki pake. Gumujeng. Nah. Klingseman. Ora oleh ambek bu kuliah ora oleh. Anu, Mbah Kong. Wis dibisiki. Mbah Kong. Sik to, wis dibisiki arep bu kuliah, wis entek akeh barangnya. Pon. Ayo. Mboten napa-napa. Sing penting Nggih, menika mboten, jenengan Pak, pun mboten. ikhlas, insyaallah bakal barokah. Amin. Mboten saninggali melih mboten napa-napa. Nah, Mas Manten makasih ya. Sekali lagi selamat berbahagia. Semoga jadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Bude, kapan rabi? Iya ora sopan ngono kuwi kok. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. kuliah. Matur sembah nuwun bu kuliah. Pak Matur Daryo, sembah nuwun. nggih. Sehat-sehat. Pun, ajeng mandhap napa enten panggung mriki mawon?
Oh, ngandhap nggih pun. Lah sing jagongi tamu sapa iso ning kene ngawur. Lah nggih Matur nuwun. Nggih Pak menawa remen enten dur panggung. Nggih, sembah nuwun Pak Daryo sekalian Ibu, sembah nuwun. Luar biasa saestu. Nggih, nggih. Juragan tahu iso nanggap Pak Haji Cahyo Kuntadi. Ya alhamdulillah sampeyan aku iso tiru, iso nurun kaya Pak Kuntadi. Wah, awakmu lek munggah kaji pas tawaf ning apa kayak Ka'bah, arep ngambung Hajar Aswad gampang, Mak. Penculut wis tekan kono kowe. Nggih, Pak. Nek yen kula ajeng munggah haji niku kula mesake rencang-rencang mriki. Sebab e? Paling mengke do kangen. Kangen apa? Soalnya kula munggah haji niku mboten saged wangsul mriki. Lah ngopo? Kepidak-pidak ten mriku modar. Ora apa-apa. Lah musuhe wong luar negeri dawa-dawa lho. Ora apa-apa lek mati ning kono ki engko iso langsung cedhek ambek Gusti Allah. Heeh. Gusti Allah. Jarine luwih apik mati ning kono. Tenane. Ya ora apa-apa. Kowe pengen rono ora? Pengen cedhak Gusti Allah? Duh, aku sudah ke sana. Lah ya pengen cedhak. Ora mati kowe. Ora? Kan aku gede dhuwur. Oh iya iya. Aku lupa. Wengko arepe ndemek Ka'bah wengko to. Wengko arepe apa jenenge ndemek Ka'bah wengko to. Engko nggae apa jenenge plintengan. Dadi kowe iki diplinteng ngono, maksur. Langsung ora. Aku ki menungso apa coro to. Plinteng. Ki ngestake dawuh saking Ibu kalawa Klincicul. Oke, gubuk asmara. Ya. Ya. Nanti kita juga harus aturkan lagu dari Jakarta. Apa? Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Ondel-ondel asal Jakarta yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel. Sarah. Iya nang ondel-ondele kowe mentelenge nang aku to, Ken. Mbrono ngulatke kamera. Enggak. Ondel-ondele kok mentelenge nang aku. Posturmu kan seperti kepala ondel-ondel. Oh, gitu ya. Iya. Ah, ya udah. Iya, kejucal sik wae. Betul, nggih, nggih. Bawa Pak nggih. Ya bawa dikumpliti Pak Mundut kok. Ayo. Noneno. Ya ndak? Suarane apik. Wah. Umpamane dadi bojoku wah tak dol. Ya Allah. Didol suarane. Dol suarane. Ya aku nggak mau kalau aku udah menikah nanti aku tuh nggak mau kerja. Loh. Jadi sebisa mungkin itu laki-laki tuh harus kerja. Oh iya, ya bener. Kamu bener. mau mengedolku sih? Ya bener wong lanang kuwi tanggung jawab ndase keluarga. Kuwi iki dadi ya kudu ngopeni anak bojo. Wong wedok nang omah. Emang kalau kamu pengen jadi suamiku, emang kamu pengen jadi suamiku? Enggak. Ya kok mentel-mentel jare mau pengen. Ya umpama, Pak. Kenapa kamu nggak pengen jadi enggak suami? pengen nanti aku keburu mati. Lah sebabnya apa? Aku elek kono ayu lho, Pak. Odongane yoga-yoga togo-togo pra elek. Wah, uncek ae kapan mau diare yo. Bojone sing wedok wayu nek ra ukur lanangane kaya telek. pinter ya iso mlorotne dhewe. Ayo. Cengkok, Ayo. ciri khas. Ayo, mlorotne cengkok mau kok. Ayo. Ngalor ngidul
Saido Saibo bunga rasa aku yen mulai bakal jas luar biasa. Niken isih kelingan tembang-tembang cara kuno lho, Cek. Elok mongko biasane nggen musiknya tembang ini ala kekinian. Gaul sing gaul-gaul kuwi. Harus mengikuti yang baru-baru. Nah, nek sing lawas ya aja dilaleke. Iya. Betul. Sing lawas-lawas diaturke nggen limbukan, engko sing anyar-anyar nggen goro-goro. Goro-goro. Anyar iki upamane apa? Bokong Lestari. semok. Ya lawas ya. Lawas. Masalah paling anyar dhewe. Sing anyar apa mau? Bokong semok. Oh, bokong semok sing anyar. Oh iya. Kuwi lawas yo kuwi. Hah? Kuwi lawas. Tapi kan lagi viral maneh. Ayo. Viral Masem, masem. Iya. Weh. Ora semok kok ganjel ya. Iya. Monggo kelinci ucul diaturake Pak Daryo sekeluarga oleh Niken Salindri. Ya ndak? Ngabengi kota sateruse ing desa-desa. Mereka aku anggeli sing tak tresnani kelinci kucing. Lunga-mangitan Surabaya laras nyembeli mangalan lumanyang bendong ora katemu terus aku nyang Jakarta. Jebol ora ketemu anak kelinci kucing. Beda aku terus ngalih ning Semarang. Kelinci kucing tanpa Genduk Niken ki uwong dudu mesin, mula ben istirahat dhisik. Nah, iki. Nduk. Mengko nggen gara-gara spesial untuk mempelai berdua gandeng manten kakunge saka Jakarta goleke tradisi sing cedhak Jakarta. Endi? Bandung. Terus Niken men joget jaipongan nggon gara-gara. Wah ya, cocok. Coba kaya apa saiki genti Birgita Ayu ya, Nduk. Gandeng sampean wis kondang dadi ratune Gubuk Asmara. Ratune Gubuk Asmara Birgita to? Oh, Oh alah. Monggo Mbak Birgita. Monggo mriki kula empoki. Penontone wis ngenteni. Tapi Birgita ngaturan mriki. Tes. Nggih. Selamat malam Pak Dalang, selamat malam Mas Uncek. Selamat malam Mbak Birgita. Heeh. Piye kabarmu Mas? Alhamdulillah sehat, Mbak. Sampean kapan dhuwur?
Somben metune dajal. Aja ngono ta Mas Setakon medeni. dhuwure kapan lho. Lah menawa orang kan itu